Oh, ketoke nganu iki. Sing jilbabe padha kuwi ketua kelasnya sing ijo ketoke. Niku anak buah jenengan, Bu, niku, Bu. Lajeng ngesan niku, Bu. Mburi-mburimu iki lho, Bu. Iki ketua panitiane sapa iki? Tobat, tobat. Nopo Gus, hikmah diciptakan nyamuk? Oh banyak. Terutama ibu-ibu kayak sini dari tadi obah terus. Pasti tadi malam digigit nyamuk. Kelihatan gatel. Iya. Masa ndelok aku ngene iki. Muah muah. Bojomu semangatku. Segenap panitia pengajian dalam rangka Lailatul Isra Mi'raj Desa Tengil Tengah. Ndasmu nutupi kok. Oh, Tangkil Tengah, Kedung Wuni, Pekalongan. Bapak Ibu warga masyarakat Pekalongan rahimakumullah. Ada gajah makan semangka, makan gorengan minumnya susu. Selamat berjumpa dengan Gus Miftah, presiden para pendosa. Hai orang Pekalongan, I love you. Saya meyakini semua yang hadir ini semuanya punya iman. Amin. Di mana ada iman, di situ ada cinta. Di mana ada cinta, di situ ada kasih sayang. Di mana ada kasih sayang, di situ ada maaf. Di mana ada maaf, di situ ada keindahan. Makanya keindahan malam hari ini berawal dari iman. Saya cinta, Anda cinta. Orang yang jatuh cinta ciri-cirinya bahagia. Karena kalau sedih namanya jatuh tempo. Apa? Bagaimana saya bahagia? Minum saja nggak ada. Panitia di belakang jawab OTW. Ojo takon wae. Bapak Ibu yang saya muliakan, sambil nunggu kopinya datang, tegane siji sedotane wokeh. Sing satset masih. Saya mendengar acara ini diadakan oleh Jamaah Musola Baitul Muslimin dengan pengurus ranting Tangkil Tengah. Coba Anda bayangkan, ranting saja bisa menghadirkan segini banyak orang. Alhamdulillah. Tapi pengurus rantingnya nggak usah bergaya, mereka datang bukan karena kamu, tapi ingin melihat wajahku. Iya. Ngopo? HP ini cross yang gue ya. HP nempel rokok ki opo iki? HP iso nempel rokok. Wah, ana amlope barang. Wis cah iki. Ya. Monggo kiai ngono lho goblok. Bapak Ibu yang saya muliakan, pengajian itu menyampaikan kebenaran, tapi tidak bisa menjamin seseorang berbuat benar. Gak bisa. Saya ulangi, pengajian itu menyampaikan kebenaran, tapi tidak bisa menjamin seseorang berbuat benar. Gak bisa, Pak. Contoh pesantren saja hari ini yang lagi rame soal tindak asusila oknum kiai. Niku nyuwun sewu, benderanya itu daripada ngelinting kayak gitu tolong diturunkan saja. Kamu malah menghinakan merah putih kalau kayak gitu. Bendera diwel-wel kayak sempakmu loh, caca. Kalau tidak bisa dipasang yang benar, tolong diturunkan yang rapi. Jangan seperti itu. Mas, tolong Mas diturunkan yang rapi saja. Itu bendera merah putih kan? Ya, jangan kayak gitu dong. Kalau mau dipasang, dipasang yang bagus. Kalau mau dicopot, copot sekalian. Nah. Dilempit ora dimbrukke ngawur itu loh. Bendera kok dimbrukke ngawur. Kamu kalau ketahuan Abah Lutfi seperti itu, so diseneni gue. Mas, dilempit yang rapi, Mas. Apa diwalik aku ngelempit bendera kowe ngaji ning kene. Jangan, nggak memuliakan merah putih, nggak boleh. Codot ini. Jangan, Mas. Ulang tahun Abah Lutfi kemarin yang ke-76, saya membersamai beliau di gedung Kanjeng Solawat. Belum masuk di dalam arena acara sudah menyanyikan lagu Indonesia Raya. Apa yang beliau lakukan? Beliau nggak jalan, langsung berhenti, ikut menyanyikan lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya selesai dinyanyikan, baru beliau melanjutkan perjalanan. Betapa rasa nasionalisme itu dicontohkan oleh guru kita Habib Lutfi. Termasuk apa? Dalam rangka menghormati merah putih. Jangan anggap itu hanya sebuah kain, tapi itu adalah merupakan kehormatan bangsa. Makanya kalau orang-orang tua dulu mesti masih ingat, Pak. Dulu itu karena kita oleh Belanda dilarang masang bendera, maka orang tua kita dulu masang benderanya di mana, Bu? Di Belandar. Kayu yang besar di tengah rumah. Kalau di sini namanya apa? Ya polomu, polomu. Dipasang di polo. Tujuannya cuma satu, untuk menumbuhkan rasa nasionalisme, mencintai Indonesia. Jadi kalau dulu kan rumah nggak ada internet, Pak, nggak ada plafon, cuman dipasang di polo. Kalau kita lihat begini, wow, merah putih. Semangatnya ada. Sedang ngopi lihat merah putih. Duduk di ruang tamu lihat merah putih. Bapak ibu mau kelon lihat merah putih. Langsung semangatnya 45. Serbu. Gaspol, rem blong. Anaknya langsung bengok, toh ganjel toh. Jadi saya agak nggak nyaman kalau melihat merah putih disembronokan, itu nggak boleh. Kalau kita tidak mencintai merah putih, bagaimana orang di luar sana? Makanya tolong dijaga. Jangan sampai dilunggui, jangan sampai kelihatan tidak. Le, ojo mau bokongi ngono kuwi. Jangan ditaruh seperti itu, nggak boleh. Kamu bawa aja, Ditaruh jangan di situ. Goblok iki cah iki jan. Santet ra iso ngaceng lho kowe. Tolong dijaga lah merah putih. Mosok ning Pekalongan muridnya Abah Lutfi sembrono. Oh, saya agak fanatik kalau soal merah putih. Karena saya anak ideologis dari Habib Lutfi. Kemarin saya ketemu di Tegal, dikasih cincin baru sama beliau. Iya. Bukan pamer. Saya tunjukkan supaya kamu pengen nih. Emangnya aku apaan? Jadi Bapak Ibu, pengajian itu mengajarkan kebenaran, tapi tidak bisa menjamin seseorang benar. Sama halnya pesantren. Pesantren itu mengajarkan nilai, mengajarkan kebaikan, mengajarkan kebenaran, tapi tidak menjamin seseorang baik. Buktinya apa yang terjadi? Jangankan kok santrinya, kiainya saja itu ada oknum yang kemudian kena kasus asusila. Yang terbaru, yang menghina Deddy Corbuzier dan Gus Miftah, ustadz yang mengatakan Deddy Corbuzier itu masuk Islam melalui pintu yang salah. Orangnya malah jadi tersangka kasus asusila memperkosa 11 santrinya, 6-4 ustadzah. Ini orang yang mengatakan Deddy Corbuzier masuk Islam melalui pintu yang salah. Makanya saya bilang, Ustadz, mungkin benar Deddy Corbuzier masuk Islam melalui pintu yang salah, tapi bukan lubang yang salah. Kowe ora paham, tak melos ya. Ya ora masuk, wong asusila kok masuk ngono. Ketok rupane mesake banget iki. Semoga-moga bojomu ayu le, amin. Rondo anak 17. Nah, Bapak Ibu, saat kebenaran itu disampaikan, maka pilihannya cuma dua. Yang terjadi hanya dua. Bagi orang yang bijak, ketika mendengar kebenaran itu akan merenung. Tapi bagi orang yang bodoh, dia akan tersinggung. Ketika kebenaran disampaikan, yang mendengar ini orang bijak, dia akan merenung dengan kebenaran itu. Direnungi, dihayati, kemudian dilaksanakan. Tapi bagi orang yang bodoh, pasti tersinggung. Contoh, kebenaran Isra Mi'raj. Begitu Isra Mi'raj itu selesai, diumumkan kepada warga Mekah. Karena posisi Isra Mi'raj itu Kanjeng Nabi masih di kota Mekah. Karena peristiwa Isra Mi'raj terjadi pada tahun 11 kenabian. Setahun kemudian tahun 12 baru Nabi Muhammad hijrah meninggalkan Mekah menuju Madinah. Orang yang pertama kali percaya namanya siapa? Abu Bakar As-Siddiq. Dia mengatakan apa? Ketika ada orang mengatakan, "Hei Abu Bakar, kamu percaya enggak Nabi Muhammad dari langit?" Jawaban Abu Bakar apa? Dia merenung, langsung dia katakan, bahkan peristiwa lebih itu daripada itu, kalau terjadi pada Nabi Muhammad, aku percaya. Itulah alasan kenapa Abu Bakar disebut As-Siddiq. Jangankan Isra Mi'raj, lebih dari itu aku percaya, kata Abu Bakar. Abu Bakar itu sahabatnya Nabi sekaligus mertuane Kanjeng Nabi. Karena beliau orang tua dari Siti Aisyah. Jarang loh, Li. Mertua rasa sahabat, yang el. Nah, lah kowe beda, bojomu adalah semangatku. Wah. Ini mertua rasa sahabat itu Abu Bakar As-Siddiq. Nah, posisi kita bagaimana? Seharusnya yang kita contoh itu Abu Bakar. Makanya tadi sengaja, kenapa pembukaan di Muqaddimah saya ambilkan satu ayat dari Al-Baqarah. Ketika Allah mengatakan dalam Al-Quran, innallaha la yastahyi, sesungguhnya Allah tidak pernah malu, ayyadriba, memberikan percontohan, perumpamaan, ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fawqaha. Ketika Allah menciptakan nyamuk, bahkan lebih kecil dibandingkan nyamuk, sikapnya seperti apa? Fa ammal ladina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Bagi orang yang beriman, ketika Allah menciptakan nyamuk, dia tahu bahwa ini adalah hak dari Tuhannya. Tapi bagi orang kafir apa, Bu? Wa ammal ladina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah. Iki karepe Gusti Allah ngopo kok dadak gawe nyamuk? Lah kula nyuwun sewu. Napa Gus hikmah diciptakan nyamuk? Oh banyak. Terutama ibu-ibu kayak sini dari tadi obah terus. Pasti tadi malam digigit nyamuk. Kelihatan gatel. Iya. Masa ndelok aku ngene iki. Muah muah. Bojomu semangatku. Jadi nyuwun sewu. Kalau orang beriman, dia akan mikir, annahul haq mir rabbihim. Ini pasti ada kebaikan dari Allah. Nyatanya apa? Adanya nyamuk merupakan rezeki bagi udan. Oh, enggak. Nyamuk jadi rezeki bagi cecak. Makanya lagunya anak kecil judulnya apa, Bu? Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Kenapa cicak diam-diam merayap? Karena kalau diam-diam menyakiti itu. Ngono le codot dilawan. Tapi hari ini cewek paling suka dengan cowok pendiam. Diam-diam transfer, diam-diam beliin hadiah. Ya saya ngomong ngapusi mesti cowok kiri gitu. Yang perlu kamu ingat, nggak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere. Ingat, jatuh cinta pakai perasaan, merawatnya pakai penghasilan. Iya. Makanya kalau kamu besok punya istri, hanya ada 70 cara membahagiakan istri. Satunya shopping, sisanya 69. Ora paham, ora paham. Aman, aman. Lek arti matamu. Nah, coba. Ternyata hikmahnya apa? Kalau nggak ada nyamuk, cecak nggak akan hidup, Bu. Wong rezekine cecak hanya nyamuk. Makanya lagu ini bocah cilik sing paling kula senengi namung niku, cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Ini sebenarnya sindiran bagi para jomblo yang tidak berani menikah karena nggak punya gaji. Kamu kalah sama cecak. Cecak itu merambat di dinding, nggak punya sayap. Rezekinya nyamuk terbang. Harusnya cecak itu protes sama Tuhan. Tuhan, saya nggak punya sayap. Itu nyamuk punya sayap, dia bisa terbang. Saya nggak bisa terbang. Bagaimana saya bisa menggapai rezeki saya? Tapi mekanisme keadilan Allah berlaku. Pertanyaan saya, cecak yang mendatangi nyamuk atau nyamuk yang mendatangi cecak? Datang seekor nyamuk. Bagaimana cara cecak mencari rezekinya? Nyamuk ternyata Sherlock kepada cecak. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Warek le. Padahal cecak kae alate golek rezeki apa le? Ilat. Mila oh melet mlah persis iki lho. Mila aku lak ngomong karo mbak-mbak purel pas pengajian iki aku kondo. Mosok kowe kalah karo cecak, Nduk. Cecak iki mung ana nyamuk, dup dup dup. Persis matamu tak kekrek lho persis iki. Nah, Bapak Ibu, artinya apa? Bahwa kebenaran itu wajib untuk disampaikan. Karena al-haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtari. Hak itu harus disampaikan. Lah, sebagai orang yang beriman, tentunya menerima kebenaran itu lebih mendahulukan hati tinimbang akal. Makanya saya dulu ketika ngaji sama Abah Lutfi tentang Isra Mi'raj, beliau bilang begini, "Le, sing bener kuwi akal melu ati apa ati melu akal?" Sing bener akal melu ati. Soale lah akal niku iso ngapusi, ati ra bakal iso ngapusi. Mila, omomane mbak-mbak dilamar karo bocah lanang, takon ning wong tuwane. Wong tuwane mesti takon ning anake, "Dik, kowe gelem apa ora?" Silahkan tanyakan ke hati nuranimu. Malah benake sarung barang iki ngopo cah iki? Benake hati nurani ora benake manukmu. Ngusel-ngusel. Iki gedene dadi kiai sok iki. Minimal Samsudin lah. Oh, tenan. Lho, lak cah cilik ya lato-latone cilik. Lak gede-gede niki ya lato-latone gede. Lah iki lato-latone ireng. Nah, Bapak Ibu, persoalan kebenaran niki. Al-haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Bahwa perkara hak itu harus disampaikan dan menerima yang hak itu harus menggunakan hati bukan logika. Maka terimalah perintah dari Tuhanmu nganggo hatimu, ora mung akalmu. Contoh ngeten, didelok. Akal itu hanya apa ya lak bahasa kula niku, pepaes. Ketika Nabi Ibrahim mimpi diperintah oleh Allah untuk motong leher anaknya Ismail. Sadurunge kula terus iki. Ini gara-gara perdebatan antara Ismail dan Ishak, kula ngislamke seorang pendeta, Pak. Jadi waktu itu saya jadi bintang tamu di acara Kick Andy Metro TV. Lah saya iki mbiyen tau dadi bintang tamu, patroli. Iki kameramen to iki. Oh. Ngopo kameramen ki lak nyuting matane merem siji. Soalnya lak loro-lorone meteng, lak loro-lorone merem malah ra ketok. Loro-lorone meteng, merem nyok. Oh, urung ngopi. Lah sak nggon-nggon ki lak kopi nganggo cangkir, ngene iki biasane nggih es buah goblok, goblok. Ngene iki lah ya puanas aku. Poetok ki panitiane. Malah kaya ngombe vodka. Kopi ki nganggo cangkir ya Le ya. Niki ki ya Allah. Malah kaya ngombe Long Island. Jenengan ngerti konsep adil niku napa jal? Adil niku lak konsepe wad'u syai'in fi mahallih, meletakkan segala sesuatu pada tempatnya. Lak gelase es buah dinggo kopi kuwi jenenge ora adil. Wis HP-ne ana rokoke. Jan-jan. Sangit. Cinta itu seperti kopi, soal rasa bukan kata. Iya. Iso wong aku pinter. Aku lah ngaji kudu ngopi. Karena hidup butuh inspirasi bukan halusinasi. Iya. Ora kaya awakmu ngaji ning ngarepe kiai nglonjorke kaki. Halah halah. Orang rumangsani tungkake mlethek-mlethek. Sing aku mbaten iki lho, tegane siji sedotane akeh. Apa nggih nyulek matane cah. Apa Mas? Go Bali kaya kiai kere, sedotan go mulih bajigur. Kayak bosok cah kene cangkem iki. Mumet ndas lu. Wis mulai pengajiannya kesel lah. Ora sangoni apa wong kelase wong tangkel tengahe murah dinyang. Murah dinyang njaluke suwe. Wis sangoni dong Le. Santai Le, ingat kita berada di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Ya Allah. Beda kasta. Ora kok beda kasta Le. Strategi bisa dikopi, rezeki nggak bisa dipastel. Iya. Yeah. Apa? Kacamata dilepas. Mataku ngopo ya? Engko kacamata tak copot, sarungnya dilepas. Kan lato-latoku kelihatan. Ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Iki mau ngomong apa kok dadi lato-lato iki? Sadurunge lato-lato mau apa? Ora aku kelingan. Soal Ismail dan Ishak. Bapak Ibu, satu ketika aku diundang ngaji, orang ngaji talkshow di acara Kick Andy. Jadi saya kan terbiasa ngisi acara-acara yang dulu orang NU nggak bisa masuk. Ya supaya so Kick Andy, Mata Najwa, terus koyo acara-acara infotainment, Hot Kiss, Hot Celebrity, Silit, macam-macam itulah pokoknya. Kae lo setajam silit kae lo. Ya aku diundang yo lumrah wong soalnya aku yo silit British. Itu menarik Pak. Jadi pas talkshow itu bintang tamunya loro li. Itu orang yang dianggap aneh. Sebenarnya tepatnya bukan pendeta sih, rohaniawan. Yang diundang saya karena saya dianggap aneh dakwah di lokalisasi. Kemudian yang diundang ibu-ibu ini, dia dianggap aneh karena menjadi rohaniawan di Nusa Kambangan, spesialis terdakwa terpidana mati. Orang ini sudah memurtadkan 80 orang pengakuannya. Pas selesai acara, beliau bilang sama saya begini, Gus Miftah, can you share your phone number please? Bisa nggak bagi nomor handphonenya? Tak kasih. Seminggu kemudian dia telepon saya, Gus boleh nggak saya berjumpa dengan Gus Miftah? Monggo Bu, saya waktu itu ada acara di Menteng Jakarta, beliau datang ke hotel saya sedang ngopi. Kopi cangkire apik beda ning kene. Nah, Gus, saya itu mengikuti Gus Miftah sudah lama. Oh, terima kasih, Bu. Saya bilang waktu itu, ada yang bisa saya bantu, Bu? Gus, tahu-tahu dia bilang begini, kalau Gus Miftah bisa menjawab pertanyaan saya masuk Islam. Saya itu bersyukur sama Allah, orang yang mungkin ditakdirkan banyak membimbing orang masuk Islam. Bulan Januari ini saja saya sudah membimbing 10 orang. 5 orang kemarin di Taiwan tanggal 15 Januari, saya pengajian di Taiwan, baru 30 menit saya ngaji, ada 4 orang Taiwan, 1 orang Indonesia naik panggung, minta diislamkan. Kayak ngopo meneh kae. Mas nutupi banser, lungguo. Ingat, mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Nah, lah, kowe takon aku le, Gus Miftah wis ngislamke wong pira? 100-an le. Alhamdulillah. Ora kok aku sombong ki ora. Maksudnya bocah-bocah iki ya ben semangat. Dakwah ki ngene iki lho. Dadi lak kowe dianggap Miftah ki ora ngalim, ora masalah. Ngalim apa ora iku wis urusane Gusti Allah. Sing penting manfaat apa ora. Wong nyatane kula sing dianggap mboten ngalim, tapi kadang ngislamke wong. Sementara sing ngalim, lak kula tugase sing ora ngalim mengislamkan orang kafir, sing rumangsa ngalim malah mengkafirkan orang Islam. Kan goblok. Nah, singkat cerita, ibu ini ngomong ngeten kali kula. Gus, kalau Gus Miftah bisa menjawab pertanyaan saya akan masuk Islam. Kaget kula. Kenal baru seminggu. Bu, saya bilang, kalau ada hidayah untuk ibu, maka saya mungkin bisa menjawab. Tapi kalau nggak ada hidayah, ya mungkin jalan hidayah ibu dari yang lain. Atau mungkin nggak ada hidayah. Apa pertanyaan ibu? Dia begini, Gus, dari mana Gus Miftah yakin kalau yang dipotong oleh Ibrahim itu lehernya Ismail bukan Ishak? Kan yang Al-Quran ada tafsir ini, ora ono. Dari mana Anda yakin yang dipotong itu Ismail bukan Ishak? Saya waktu itu masih ngopi. Saya bilang sama ibunya, madek, waduh kok angel pertanyaan ini. Tapi kan aku malu kalau kelihatan goblok. Saya bilang, Bu, izinkan saya menghabiskan kopi, kopi habis, nanti saya jawab ya Bu. Oh monggo Gus, gak apa-apa. Aku ngombe kopi karo mikir, dancuk baru ki ngombe kopi ra enak ki aku. Kan kepikiran aku bro. Kopi entek ndelalah ndoke teko. Wah, mangan ndok dhisik. Mila kula kan wingi kondo, Indonesia diancam resesi global, aku ra percaya. Soale wong Indonesia niku keren, mangan sayur sayure dhewe, mangan beras berase dhewe, mangan endok endoke pitik goblok. Rampung mangan endok, kula jawab, Ibu tanya apa, Bu? Dari mana Gus Miftah yakin yang dipotong oleh Ibrahim itu Ismail bukan Ishak? Pertanyaan ini hampir sama dengan pertanyaan Deddy Corbuzier Al-Botaki tentang kenapa tidak semua ajaran agama itu bisa ditangkap oleh akal. Tidak semua agama itu, ajaran agama itu rasional. Jadi mencontohkan seperti Isra Mi'raj, bagi Sia itu unbelievable. Karena perjalanan Mekah Palestina itu kalau naik bis 32 jam, apalagi naik ke langit Sidratul Muntaha. PP saja Mekah Palestina itu 64 jam, dahaban wa iyaban. Jadi menurut dia peristiwa Isra Mi'raj itu mustahil, unbelievable, tidak dapat dipercaya. Soalnya tidak masuk akal. Dan yang perlu Anda pahami, berarti Deddy Corbuzier goblok, Anda salah. Deddy Corbuzier itu lulusan S3 di Amerika psikologi, gelarnya PhD S3. Dia merupakan the best mentalist in the world 2 kali. Jadi orang yang mampu menumbuhkan motivasi untuk orang lain walaupun tidak bisa menumbuhkan rambutnya sendiri. Nah, ini pertanyaannya hampir sama, Pak. Saya bilang waktu itu, Bu, mohon maaf, saya bermain psikologis. Karena belajar dari pengalaman Nabi Sulaiman ketika memutuskan perdebatan seorang Kubro dan Sugro adiknya tentang bayinya siapa. Kelingan balik. Zaman Nabi Dawud niku ana kakang adi duwe bayi. Kakange jenenge Kubro, Adine jenenge Sughra. Padha-padha duwe bayi. Bayi niku lak rupane padha, Bu. Mila napa bayi ning rumah sakit ke diwenehi gelang supaya tidak ada bayi yang tertukar. Mungkin bayi ini aku karo cah iki padha. Mungkin lho ya. Ning ketoke ora mungkin ketoke. Mosok aku mbiyen bayine kaya ngene ora mungkin lah, ora mungkin. Jauh lah. Bayi niku lak rupane padha. Abang kabeh, putih kabeh. Tindak pundi, Bu? Nguyuh, monggo Bu, monggo. Ibu aja nguyuh riyen iki, monggo Bu. Kok bokongnya wis teles ya? Anjan wis tuwa, jilbabe pink. Ngompolan. Ampun supe cewek nggih, Bu. Nggih. Jadi untuk menjawab pertanyaan orang ini, Pak, saya ngambil ini si Sughra sama Kubro ini. Dawud itu kan nyuwun sewu, wong ngalim sing khusyuk. Ora kok ngalim sing khusyuk, kiai sing model khusyuk niku Dawud. Lak kiai sing model alim niku sinten? Sulaiman. Dadi Sulaiman kuwi ngalim, Dawud kuwi khusyuk. Wong khusyuk niku ciri-cirine siji, ora tau suudon, anane mung percaya. Mila jenengan pirsani lak kiai-kiai desa ke anane mung percaya tok. Singkat cerita, Sughra kali Kubro niki piknik ning alas. Bayi, salah satu bayinya dimakan karo macan, hilang. Bayinya tinggal satu. Maka yang terjadi apa? Perebutan bayi antara Sughra dengan Kubro. Kubro mengatakan ini anaknya, Sughra mengatakan ini anaknya. Soale bayi niku lak rupane padha. Singkat cerita, bayi digendong kali Kubro, dibeto teng kerajaan pengadilane Nabi Dawud. Loro-lorone nyuwun sewu sidang, seperti persidangan Sambo. Wis mateni tapi orang ngaku njaluk dibebaske. Kan dancuk. Mung emosi tok aku lak ning TikTok FYP soal kasus iki. Dolanan sarung meneh. Lato-latone cuwilik ya enggak. Nah Bapak Ibu, Kubro bilang sama Nabi Dawud, persidangan dibuka, silakan memberikan penjelasan masing-masing. Pertama kali sing ngomong Kubro, Nabi Dawud niki bayi kula. Buktine apa? Lah cetha wong sing gendong bayi mawon kula, mosok anake Sughra lah ora mungkin. Akhirnya napa? Nabi Dawud percaya. Kiai niku lak khusuk gampang percaya, Pak. Mila awakmu lek golek kiai sing jujur gampang, golek kiai sing khusuk kuwi malah jujur. Lah kowe takon arepe rabi, aku rabi apa B? Kowe aja takon kiai ngalim, takono kiai khusyuk. Lah kiai ngalim akeh pertimbangan. Lah sing A kae bodine SDSB, semok depan semok belakang. Lah sing B kae STMM setengah tua meh modar kesuwen. Lah wong khusyuk mboten. Cara memutuskannya tidak seperti itu. Mamane kowe seneng karo A apa B? Kowe mesti ketemu kiai khusuk jawab, "Le salat istikharah." Ning aku pesen siji, lak kowe arep salat istikharah untuk memutuskan milih A atau B, pesanku siji. Pastikan dua-duanya mau sama kamu. Yang menjadi masalah wis istikharah ora ana sing gelem. Merongos kowe tak kandhani. Singkat cerita, Le. Nabi Daud memutuskan bayi ini miliknya si Kubro. Kenapa? Karena dari datang ke sini sampai di pengadilan yang gendong bayinya adalah Kubro. Pengadilan ditutup. Begitu keluar dari pengadilan ketemu Nabi Sulaiman. Kuwi bayine sapa? Kubro. Aku banding. Mila ilmu perbandingan, banding niku pertama kali Nabi Sulaiman. Masuk ke pengadilan Dawud mengatakan, "Nabi Dawud, saya banding. Saya nggak percaya kalau ini anaknya Kubro. Saya akan buktikan." Akhirnya nyuwun sewu, sidang kembali dibuka, peninjauan kembali. Mila kuwi ngono le. Lak golek bojo kok potensi calon bojomu dipek karo wong liya, kowe ndonga, "Ya Allah, bila dia jodohku jadikan dia istriku ya Allah, namun bila dia bukan jodohku, mbok dicek lagi ya Allah." Mamane. Bayi ditaruh di tengah, pengadilan kembali dibuka. Nabi Sulaiman takon, Kubro, iki anake sapa? Anak kula. Sugro takoni, iki anake sapa? Anak kula. Dua-duanya nggak ada yang mau ngalah. Akhirnya Nabi Sulaiman mengambil pedang. Oke, karena dua-duanya nggak ada yang mau ngalah, maka bayi ini akan aku belah. Separuh akan saya kasihkan Kubro, separuh akan aku berikan kepada si Kubro. Kubro Sugro. Begitu mau dibelah, Kubro bilang, monggo Nabi Dawud, ora apa-apa. Si Sugro nangis, ampun Nabi Sulaiman, ampun dibelah. Pun bayi niku mangkeke Kubro mawon, kula ora nggawa ora apa-apa, sing penting bayi niku selamat. Dari fakta ini kemudian Nabi Sulaiman mengatakan apa? Saya putuskan bayi ini bukan milik Kubro, tapi milik Sugro. Alasannya nopo? Kalau memang dia punya bayi itu, maka dia tidak akan mungkin mengizinkan bayi itu dibelah. Karena secara psikologis, ibu tidak akan pernah membiarkan anaknya mati. Nggih napa mboten? Akhirnya bayi diberikan ke Sugro, yang tadi oleh Nabi Dawud diberikan kepada Kubro. Lah, berangkat dari jawaban ini, kulon jawab pertanyaannya pendeta niki wau. Dari mana Gus Miftah yakin yang dipotong itu Ismail bukan Ishak? Bu, nyuwun sewu kula jawab. Jenengan perso. Bagaimana Allah menguji Ibrahim untuk mendapatkan seorang bayi? Menikah dengan istri pertama. Istri pertama Ibrahim namanya sinten, Bu? Sarah, bro, goblok cah. Banter salah. Wis rupamu ora meyakinkan. Sarah dhisik, Cuk. Oh, baru Hajar. Kowe gobloknya tak ben pinter didik. Wis ora apa-apa, aku wingi ngaji ning Bandung ana bocah tak kei wedang, mulih stroke. Maksud kula niki lho, kadang-kadang ngajarke agama ki sing simpel-simpel wae lho. Tak kei caraku. Allah itu kan menguji Ibrahim, Pak, sampai usianya lanjut gak punya anak. Sampai bojone Sarah niku pekewuh. Sehingga dia mengatakan apa kepada Ibrahim? Ibrahim, saya belum bisa memberikan keturunan kepadamu wahai suamiku. Maka hari ini kuizinkan engkau untuk menikah kembali. Satu kalimat yang aku tunggu-tunggu dari istriku. Iya, ora. Wong bojoku duwe anak kok. Mila sakniki lumrah, lah alasane wong lanang rabi meneh mergo bojone ra iso meteng. Soale Siti Sarah niku rumangsa ra iso meteng mempersilahkan suaminya untuk menikah lagi. Ibrahim jaim, mah. Padahal mungkin nanti ini, Wong lanang kok. Wong lanang ora dikongkon golek-golek. Tapi insya Allah saya tipe suami yang setia. Loh, saya punya prinsip. Pasangan terbaik bukan yang datang dengan segala kelebihannya, tetapi yang tidak meninggalkan kita dengan segala kekurangannya. Saya bilang apa? Ketika pernikahannya si Deddy Corbuzier, saya bilang, seorang laki-laki mengatakan mencari perempuan solehah itu susah. Seorang perempuan mengatakan mencari suami soleh itu susah. Pertanyaannya adalah kenapa sibuk mencari bukan menjadi? Maka terimalah pasanganmu jangan pernah mencari pasangan yang sempurna, tapi terimalah pasanganmu dengan cara yang sempurna. Wah, maka kamu akan bahagia. Ngono kuwi. Termasuk pasangan sempurna adalah yang tidak menyelonjorkan tungkaknya di hadapan kiainya. Asam urat. Mboten asam urat kula tambani, cespleng mari. Mungkin jenengan kundur pados gula batu. Gulane diwenehke aseme, watune nggih nutuki urate. Insya Allah langsung remuk. Karena dipaksa oleh si cek. Ya maklum, son murahan. Ora. Kita doakan Mas Sone jadi son yang paling besar se-RT. Kula sering ngomong toh, apa bedane sound system karo cewek? Bedane siji. Sound system diragati oke, ketok wujude. Cewek diragati oke, diuntal kancane. Iya. Loro atiku. Nyanyi. Ditinggal pas sayang-sayangi. Kowe lunga pas aku ngajeng-ngajengi. Nah Bapak Ibu, Nabi Ibrahim menolak. Ora, Sarah, aku seneng karo awakmu. Nggak mungkin aku menduakanmu sayangku. Wah, angel lho Bu, golek bojo kaya Ibrahim ki angel. Jajal ibu-ibu tak takoni. Bu. Bu, dijawab. Dalam Al-Qur'an itu ada 4 macam tipe keluarga. Kira-kira wong Karangwuni milih pundi? Kedungwuni kok Karangwuni. Kita iki pemain apa film kae lho, Saur Sepuh kae lho. Oh. Sakawuni. Apa, Nduk? Kamu nafsu sama aku ya? Santet meteng kowe. Malah mapan, santet aku, Gus. Mumet aku. Kamu jangan menggoda aku. Aku takut nggak bisa menolak. Oh no. Lah aku ki saiki kok rabi meneh to lele. Sak nggon-nggon konangan, sak nggon-nggon dikawal banser, kawal tentara, kawal polisi. Aku ki ngising lho dinteni. Aku ingin ning pom bensin Tegal kok rame meneng jaba ki ngopo ya lu ngising dinteni ngejak foto ki lho. Ngerti ngono aku ra cewek men mambu aku ngono. Lho kadang-kadang ki memuliakan apa menghinakan ki tipis oleh. Sampai senenge karo aku, gambarku dadekke gambar bokong truk. Aku sih mending. Lah mobil sedot WC tak kandhani. Gambare Miftah kuwi lho. Apa rumangsane raiku kaya kloset. Kayak kata-katane ra enak belas, silitmu adalah rezekiku. Mbok ketek wong iki gemes kok lara aku. Lah aku wingi ning Kalimantan le. Cah wedok purel ning Kalimantan Selatan. Pengusahane WA aku, Gus, ana fane jenengan saking Kalimantan. Napa niki foto dikirim kula. Ya Allah, di atas payudaranya ditato Gus Miftah. Ya Allah. Kula langsung lemes. Kenapa yang di situ hanya tatonya bukan saya? Aku ngono to. Aku ora percaya to le, bener apa ora aku ya ngono. Akhire tukang sing duwe kafe niku video call kula. Gus, niki lara percaya emang delok. Video call, mbake tenan, Bu. Buka bajune tato Gus Miftah. Tak takoni, Nduk, ngopo kok dodomu mau tato Gus Miftah? Dulu kan saya pernah ikut pengajian Gus Miftah. Gus Miftah pernah mengatakan kepada saya, seseorang itu besok di hari kiamat akan dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintainya. Iya, modar kowe aku ngono. Tak suwunane bocah. Kowe iki salah nggawe tato ning kono. Lah salah pripun, Gus? Kudune mudhun titik. Aku ya ngono kok. Mosok kene Gus Miftah lho, Pak. Ya Allah. Padha karo cah Surabaya preman doli, wetenge lewemu gede tato beduk. Kowe ngopo meneh? Kula cinta kalih NU, kula cinta kalih Gus Miftah karena saya cinta dengan Gus Miftah dan NU, NU identik dengan beduk, perut saya kasih tato beduk. Kuwi tato beduk, nggih, tutuke ndi? Ngisore. Aku. Los ra rewel wae. Duduke ra iso copot wong ana lato-latone. Nah, Bapak Ibu nyuwun sewu. Akhirnya dipaksa karo Sarah, pokoknya jenengan rabi meneh. Maka kemudian Sarah berinisiatif mencarikan istri kedua untuk Ibrahim, namanya Hajar. Lah, pernikahan dengan Hajar ini kemudian melahirkan seorang anak namanya Ismail. Menjawab pertanyaan pendeta ini saya bilang, Bu, kenapa saya percaya yang dipotong lehernya itu Ismail bukan Ishak? Karena anak pertama seorang Ibrahim adalah Ismail. Hitung-hitungannya adalah kenapa yang dipotong Ismail? Karena Al-Quran mengatakan lang tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yang diminta oleh Allah itu pasti yang terbaik. Di antara Ismail dan Ishak pasti menurut Ibrahim secara psikologis adalah Ismail. Kenapa? Karena anak pertama, perjuangan mendapatkan anak sangat lama, peristiwanya luar biasa. Makanya secara psikologis Ibrahim lebih sayang kepada Ismail dibandingkan Ishak, dan yang diminta oleh Allah adalah yang terbaik. Itu artinya apa? Yang dipotong adalah Ismail. Pendetanya ngomong apa le? Gus, I will to be a Muslim. Tolong tuntun saya pengen masuk Islam. Hari itu saya sahadatkan. Maksud kula napa? Bahwa memang akal itu penting, tapi sisi psikologis itu harus kita kuasai. Sama halnya ketika ada cewek dari Islandia ketemu sama saya, umurnya 21 tahun, ceweknya cantik, seksi. Mantep bro. Cangkem memang kedung wuni jan-jan. Mantep kuwi. Oh. Itulah rahasianya kenapa kemana-mana saya pakai kacamata hitam. Supaya kalau ada yang mantep saya mendelik, mata saya tidak kelihatan. Wah. Cah cilik seweneng aku, pecine NU kabeh lho. Sing pecine NU tak dongake mlebu surga. Amin. Pecine. Nah Bapak Ibu, Ibrahim ketika menerima perintah Allah itu hanya mikir sebentar. Yang terjadi kemudian apa? Dia memutuskan menggunakan hati. Kalau ini perintah Allah pasti ada kebaikan. Nggak mungkin dari Allah itu nggak ada kebaikan. Artinya apa? Nabi Ibrahim menerima perintah Allah dengan menggunakan hati, tidak dengan menggunakan akal. Dan orang yang menerima perintah Allah dengan menggunakan hatinya penuh tawakal, Allah mengatakan apa? Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Maka yang terjadi apa? Nabi Ibrahim dikejutkan dengan leher Ismail yang diganti dengan seekor domba. Maka kejutkanlah amalmu, kejutkanlah Tuhanmu dengan amalmu, maka Allah akan mengejutkanmu dengan keakbarannya. Malih contoh, Nabi Musa kon perang li karo sapa? Bapake dhewe, bapak angkat. Jenenge sapa? Fir'aun. Kula tak takon, apakah Pak Jokowi seperti Fir'aun? Tidak. Niku ora usah tambahi. Pak Jokowi tidak seperti Fir'aun. Titik. Soalnya Fir'aun itu seneng terus atau susah. Mila kok ana wong kedung wuni kadang-kadang seneng, kadang-kadang susah, lumrah. Soalnya jenengan menungso biasa. Tapi kok jenengan seneng terus atau susah, kula curiga jangan-jangan putune Fir'aun. Biasanya jilbabe ijo. Sing jilbabe ireng insyaallah luweh parah. Nembe seneng-senengin Nabi Musa melu bapak nih, bapak angkate. Allah dawuh, Musa perang karo bapakmu Fir'aun. Kalau Nabi Musa pakai akal, ra mungkin wani. Ha soalnya nopo? Fir'aun itu raja diraja, ngaku Gusti Allah, pasukannya oke, duitnya oke, amunisi oke, kerajaannya gede. Sementara Musa seorang pemuda. Tapi Musa menerima perintah Allah dengan menggunakan hatinya. Wani perang. Kalau tak takon, Musa menang nopo kalah? Salah. Musa kalah. Buktine apa? Melayu. Lah menang apa kok melayu? Musa kalah melayu ketemu segoro. Lah kowe ra kaget aku ngombene kapan? Oh kurang seru matamu, kurang seru. Banser di depan ada ambulan enggak? Musa kalah le, buktine melayu kok. Begitu melayu ketemu apa le? Ketemu lautan. Pilihannya cuma dua. Bablas nyemplung lautan, balik diajar karo Fir'aun. Tapi apa yang membedakan antara Musa dengan Fir'aun? Bedanya satu, Pak. Sakuat-kuatnya Fir'aun merasa dirinya adalah Tuhan, Sementara selemah-lemahnya Musa di dalam hatinya ada Tuhan. Akhirnya siapa yang dimenangkan oleh Allah? Musa. Mergo atine duwe Gusti Allah. Maka ngomong karo awakmu. Kamu boleh kehilangan uang untuk Allah, tapi jangan pernah kehilangan Allah untuk uang. Kamu boleh kehilangan cewek untuk Allah, jangan pernah kehilangan Allah gara-gara cewek. Ingat, cinta ditolak, Samsudin masih buka. Oh, tenan. Kowe langsung moro rono langsung diwenehi ijazah. Wesi yo wesi. Begitu kowe moro ngene Samsudin, takon kula njaluk pelet, langsung Samsudin bengok, kamu nanya. Nah Bapak Ibu, demikian juga dengan peristiwa Isra Mi'raj. Kudune dipahami nganggo ati, mboten nganggo akal. Lah nganggo akal abot, ora nyandak. Secara rasional jelas tidak mungkin. Tapi yang orang lupa adalah peristiwa ini bukan keinginan Nabi, tapi keinginan Allah. Maka kalimatnya adalah asro, dijalankan bukan berjalan sendiri. Kalau Allah yang punya mau, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Ada seratanan belas, kun fayakun. Sing bungoke banter oleh kun fayakune Allah. Tak dongake tenanan nih. Sing bongoke kun fayakun banter tak dongake oleh kun fayakune Allah. Semoga malam ini yang sakit disembuhkan, yang susah disenangkan, yang sempit dilapangkan, yang sedih dibahagiakan, yang jomblo segera dinikahkan. Akan datang satu saat kamu akan dipertemukan dengan orang yang tepat, yang kedatangannya untuk menetap bukan karena nafsu sesaat. Kamu juga sama Mbak, kalau kamu punya cewek, kamu cowok, kamu rindu, kamu bilang. Kalau kamu rindu dengannya, jangan pernah sebut namanya, tapi sebut nama Tuhan yang menggenggam hatinya. No. Tahu bulat digoreng dadaan cuwilik regane 500-an kok. Mosok nakmu gede rasane enak, mau dol gratisan. Malah nyoh ngono. Pengalaman matamu. Lah mau masalah ngono kuwi aku ya mesti pengalaman bangun, aku kiai ini lonte kok. Ora ana wong sak Indonesia ngurusi lonte luwih sabar saka Gus Miftah, ora ana ceritane. Kula sesuk Jumat iki pulang, saya pengen renovasi masjid musola sing kula gawe salat tahajud pertama kali teng lokalisasi Sarkem. Kula wingi tinjau pas acara TV kula di sana, ternyata musolane mun elek, Pak. Plafone jebol, temboke elek, langsung kula kondo. Ini yang punya musola siapa? Ternyata belum diwakafkan, Pak. Begitu ketemu kula yang punya tanah, Gus niki kula wakafke. Kalau ibu mewakafkan musola ini, saya renovasi. Delalah diwakafke. Niku mbiyen musola saksi sejarah kula pertama kali ngimami salat para lonte rahimakumullah. Kowe melu le? Halah, lah kowe melu aku curiga. Gelem mlebu ra gelem metu. Iya. Ayu-ayu le, beda ning kene jilbabe ijo tuwa. Iki menek. Kalau bapor-bapor. Bu. Ya Allah. Selawatan dhisik ya. Ku lho, cangkeme mangan jeruk aja iki. Selawatan ra mangan wae. Ora. Lagu aku cik nembe seneng lagu iki aku. Rungkat matamu kok rungkat iki lho. Bibir jerem-jerem jamir hayam. Apa? Apa lagune ke? Keling koneng-koneng tai asu ke lho. Lah aku radong lagu Sunda, aku kan gak paham. Tahu aku seperti itu. Heh? Runtah? Apa kae lagu kae? Heh? Saben malam Jumat bojoku angel tak gugah. Ana ta lagu ngono kae? Aku nggak tahu diparingi terus aku budal patroli. Gemes aku. Aku kok ya ono ae saiki. Lha kan lagune Denny Caknan kae ana meneh kae. Apalagi mau saben malam Jumat bojoku angel tak gugah. Aku nggak tahu diparingi terus aku budal patroli. Budal patroli. Banjur metu bengi gugah rondo etan kali. Ya wis lagu iki wae. Jenengan jawab muslimat karo fatayat sing banter. Nggih. Muslimat fatayat. Iki selawatan kok pateni lampu iki lho. Engko sabar. Engko bar subuh lampune mati dhewe. Bapak NU Ibu Mus. Muslimat. Gorene tongkat kuser. Malah meneng wae. Makasih Mas. Ngono kene bengok-bengok muslimat. Menawa cah mendem. Bapak oh Ibu Muslimat, Kakang Ansor Ade Fatayat, tahlilane saben malam Jumat, mulai tahlilan padha nggawa berkah. Salah. Rahmat goblok. Berkat dipikir badokan. Rahmat. Rahmat apa berkat? Berkat. Kan rupamu kayak besek yu. Ya diulangi misalnya terus selawatan tabwile ayo. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak NU Ibu Muslimat, Kakang Ansor Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Yang pertama salah, yang kedua kudu bener iki. Karine ya. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari, digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk diajari ngaji. Dirabi lho. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sederek kita terus mau ki mung jajal kono. Nggih. Aku emosi, aku ngaji ning kene. Nesu. Wes dites meneh bener apa salah iki. Budal Pekalongan golek gawean kerja tenanan. Aku ki ngetes dhisik ngono lho. Piye iki? Mulih wae aku. Ora sangone apa wis ditransfer kok. Ya Allah. Sampai jam piro iki? Alah murah ya sampai subuh. Kayane lah piro. Kowe raimu tak tuku lho. Oke, ora ana wong ngaji los kaya Gus Miftah iki ora ana. Siap membuli, siap dibuli. Aku mau ngaku. Aku misuhi kowe, kowe misuh aku ya ora apa-apa. Santai wae. Lho aku ki wonge fair kok, Li. Kiai kok baperan. Ya ora. Ora pantes. Ulangi, meneng kok dhisik. Budal Pekalongan golek gawean kerja tenanan, uang pun datang, tapi ingat jangan kebablasan, duite entek dinggo. Lah purelan cangkeme ki lho dinggo purelan. Salatullah salamullah ala Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Yen wis mati bondo ramelu bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu, sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga, sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Salatullah salamullah ala Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Supaya anake gelem dongake, ya, dongake wong tuane. Saiki anake tak dongake dhisik, cilik-cilik bocil-bocil iki. Kowe ndelok postinganku Instagram wingi lho, aku ngaji lokalisasi Bandungan, ana cah cilik umur 12 tahun. Jenengmu sapa? Reza. Bapakmu sapa? Enggak ngerti. Lah kok bisa? Bapakku banyak. Lah kurang ajar to kuwi. Lah umur ndasku to. Ternyata Salome satu lubang rame-rame. Berarti takoni, "Nak, cita-citamu pengen jadi apa?" Nabi. Lah kurang ajar to. Lah ngopo? Supaya bisa perintah para bocil. Wah, mumet ndas kuwi. Ya wis gini, kowe iso nyebutke nabi 10 tak kei duit. 1 Adam, 2 Idris, 3 Luhut. Piye jalan kuwi? Nabi Luhut le. Edan ya aku ngono. Cara 12 tahun lho Pak aku. Wampuh ya, tak dongake iki ya. Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Kaya ngono yo ora diaminke ya Allah. Wis telat malaikate minggat yu yu. Jilbabe ijo, amin ngono lho. Amin. Oh ngantuk, ya kono mulih wae. Iling-ilingan yo yo yo, an-naumu akhul maut, tidur itu saudaranya mati. Mila kok aku ngaji kowe ngantuk berarti pengen cepet-cepet mati. Gedang kluthuk dipangan uler, wong sing ngantuk mangap lan. Gedang kluthuk mateng sak cengkeh, wong sing ngantuk lambene. Sing ngantuk badhe kondur monggo ora apa-apa nggih. Tak dongake muga-muga ora tangi meneh nggih. Amin. Santai mawon Bu, niki wis jam 2:30, niki 15 menit rampung nggih. Niku perjanjian kali Pak Polisi ngajine sampai jam 12. Apa? Ekstra time matamu kaya bal-balan. Iki saiki ngopo iki? Bokongmu cilik. Mosok ya ana mboke ning mburi kayak bokongmu ngono. Kan mboke mikir isine kaya ngapa. Diulangi ya. Diaminke ya. Bareng-bareng ya. Yang kompak ya. Aja telat ya. Prok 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 jadi apa? Malah latur-latur. Wis mumet aku ngaji ning kene. Tolong besok panitia nggak usah ngundang saya lagi ya. Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Amin. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek solawatan. Urip pisan aja mung dolanan, awan bengi dolanan tiktokan. Urip pisan aja mung dolanan, saben dina lato-latoan. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kok finishnya elek, tak tung tung kluk elek banget. Muga-muga sok bojomu ayu kabeh. Minimal kaya jilbab ijo. Amin. Amin lho yu. Amin. Lah yu ayu to. Wong wedoke kabeh ayu. Lak ganteng lanang, lak elek rupamu. Nah, Bapak Ibu ngeten. Orang kan selama ini kalau ngendikan babakan Isra Mi'raj pasti sing dibahas mung salat. Kula kat wau dalu nggawe serial bahwa Isra Mi'raj itu 3, 4, ada banyak hal. Yang pertama sebagai penghibur Kanjeng Nabi setelah meninggalnya paman dan istrinya. Kemudian yang kedua, peristiwa ditandai dengan sebelum Nabi Muhammad naik ke langit, Nabi Muhammad hatinya disucikan oleh malaikat Jibril. Nah, kula niki serial ketiga. Kuwi ngopo cah kuwi iki? Malah cengingisan wae. Oh, lato mikir lato-lato kamu ya. Masa mikir nih, Gus Miftah lato-latone sepira ya? Oh, ketoke nganu iki. Sing jilbabe padha kuwi ketua kelasnya sing ijo ketoke. Niku anak buah jenengan, Bu, niku, Bu. Laceng-engesan niku, Bu. Mburi-mburimu iki lho, Bu. Iki ketua panitiane sapa iki? Tobat, tobat. Paling mulai rasa ngaceng saiki delok wae. Sapa ketua panitiane iki? Ora ono. Lah masa panitia pengajian ana ketua panitiane iki? Wah. Sapa jenenge? Apa jenenge? Ismail Samsudin. Arep tak wene siir ana ketua panitiane ora ono kok. Sapa cilik ketua panitiane jenenge? Ismail. Endi wonge? Mail. Kowe minggat nang ndi, El? Masa ketua panitia mulih dhisik iki lho. Kedung muni ngundang Gus Miftah, ketua panitiane lumayan gagah, lumayan gagah. Ana gajah atus ning belik, najan gagah manuke. Salaman delik. Nggih kula wangsuli, niki serial ngaji kula Isra Mi'raj. Yang pertama, Isra Mi'raj ditandai sebagai hiburan untuk Kanjeng Nabi. Singkatnya adalah wong urip kuwi piknik ya perlu, Soalnya Kanjeng Nabi susah mawon ya dihibur kalih Gusti Allah kelawan peristiwa Isra Mi'raj. Niku nyuwun sewu. Dadi lak kerja terus kapan piknike, piknik terus kapan kerjane. Mila ya mlaku-mlaku iki penting. Mila Al-Qur'ane fangtasyiru fil ard. Mila ora apa-apa le dolan ning ndi, piknik. Soalnya Sayyidina Imam, nyuwun sewu, Imam Syafi'i niku senengane piknik. Lak gawe kitab, bener apa ora kitab iki, piknik sowan-sowan kiai. Mila nyuwun sewu, lak kula diundang pengajian teng Pekalongan, niat pertama kula niku mboten ngaji, tapi sowan Habib Lutfi. Mau niku tok kula. Lah soal kula bareng ngaji niku bonus mawon, kula ketemu kali jamaah. Tapi niat pertama mesti kula niati, kula sowan Abah Lutfi. Ndelalah wingi kula teng Tegal, kula ngaji, Abah teng Tegal, kula ditelepon, "Le, Abah dikancani dahar." Nyuwun sewu, kula niku wong sing mboten teng daleme Abah yang paling banyak dapat asobah, turahan makan dan minum dari Abah Lutfi mesti kula. Soalnya bendahar mesti kula diwenehi sisane Abah Lutfi, baik minumnya maupun makannya. Salah satu rahasia sehat Habib Lutfi kula kandhani, beliau tidak akan minum setelah makan kecuali menunggu minimal 30 menit. Sadurunge 30 menit ora bakal ngunjuk. Mila lho ngeyel seret iki lho. Sapa sing ngomong iki mau? Lah wong kuwi iki ilmune Abah Lutfi lho. Sih mok paido seret iki lho. Ya malah tak rabi kabeh lho iki kok. Aku dadi mikir le, lah aku dipaido iki ra apa-apa. Lah Abah Lutfi lho dipaido. Kowe tak dongake dadi bojone cah kae lho kowe. Lah wong ilmune Abah Lutfi dipaido iki lho, seret iki lho. Coba jenengan pirsani, Abah Lutfi itu usianya sekarang 76 tahun. Setiap makan masih berani makan daging kambing. Ah saiki cah nom-nom iki ra wani kok. Alat ora goblok kambing kok kolesterol. Ora tau sekolah lho. Darah tinggi nyok, nyok. Kolesterol. Sok tahu biang nanti saya kayak kamu nanya. Bales kowe. Lah kambing ini darah tinggi le. Abah Lutfi itu hampir tiap hari. Wong kalau wingi kula ngrencangi masih biasa makan daging kambing. Ternyata daging kambing itu nggak ada efek samping, Bu, adanya efek depan. Efek depan. Mila lak bar mangan daging wedhus niku biasanya penyakitnya mah. Mamah, mamah. Sing nomor loro, peristiwa pembedak penyuwun sewu, peristiwa pensucian hatinya Kanjeng Nabi oleh malaikat Jibril. Pemahamannya adalah dakwah itu mengajak bukan mengejek. Maka afiliasinya Nabi Muhammad dengan malaikat Jibril bukan Israel. Mila ngajak orang ngejek, ngerangkul bukan memukul, membahagiakan bukan menakutkan. Inti dakwah yang kedua dari peristiwa Isra Mi'raj. Sing kula terangke mboten niku. Yang ketiga, Bapak Ibu, coba jenengan pahami. Perjalanan Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Pelajarannya nopo? Perjalanan ini memiliki arti penting dalam kehidupan. Bukan seperti duta besar delegasi sebuah negara ke negara yang lain. Tapi ini memiliki arti penting mentasbihkan bahwa Nabi Muhammad itu Imamul Anbiya. Buktinya apa? Ketika di Masjid Baitul Makmur Kanjeng Nabi jadi imamnya para nabi, imamnya para rasul. Ini meyakinkan kita bahwa Nabi Muhammad itu adalah nabi terbaik yang dikatakan sebagai Imamul Anbiya wal Mursalin, Sayyidil Awalina wal Akhirin. Lah mergo Nabi Muhammad itu menungso paling apik, kita juga dikatakan sebagai umat terbaik. Kuntum khaira ummah. Wong Pekalongan, wong Islam sak donya niki umate Kanjeng Nabi, umat sing paling apik. Konsekuensine napa? Umat terbaik niku ciri-cirine takmuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mila aku ngajak cah nom-nom iki jadi agen dakwah. Le tak kandhani, dakwah itu bukan profesi, tapi apapun profesinya harus berdakwah. Iling-ilingan. Dakwah bukan profesi, apapun profesinya harus berdakwah. Kayak ibu-ibu yang jilbab-jilbab di sini. Bagaimana profesi dakwahnya seorang istri? Menjadi istri yang solehah. Ciri-cirine apa? Wong wedok sing solehah niku sing lanang rong jaluk, sing wedok wis nawani. Sing lanang rong jaluk wedang, wedangi. Sing lanang rong jaluk kopi, kopini. Urung jaluk susu, gaweke susu. Wong lanang ya ngono. Sing wedok rong jaluk lato-lato. Dan pelajarannya apa? Ternyata ketika Nabi butuh hiburan, Allah memberikan hiburannya bukan main-main, tapi minal masjid ilal masjid. Maka pelajarannya apa? Apapun masalahmu, masjid sebagai solusimu. Hayya 'alas shalah, he wong Tanggel Tengah, ayo sholat. Jawaban ibu-ibu kene apa? Adan meneh. Lah jujur Pak ya, iki evaluasi ide wong NU iki. Hitung-hitungane, Nahdiyin atau orang NU itu termasuk orang yang paling menyepelekan jadwal sholat. Lah hitung-hitungane. Wong saiki umpamane ana santri sholat tepat waktu, dilokke karo kancan, santri anyaran. Sholatnya tepat waktu malah dilokke hamba amatiran. Itu yang terjadi ngoten niku kadang-kadang teng NU. Kita itu selalu saja meremehkan waktu sholat. Padahal nyuwun sewu, semakin disiplin kamu menjalankan kewajibanmu, maka semakin disiplin Allah memberikan hak-hakmu. Saya hari ini mencatat ngeten niki tolong the best quote malam hari ini. Awakmu rekaman ora mau rungokke yo ora paten. Niki nyuwun sewu. Ini iling-ilingan omongane Gus Miftah malam hari ini. Salatmu main-main, tapi permintaanmu bukan main. Permintaanmu beribu-ribu, tapi sujudmu terburu-buru. Allah telah memberimu semuanya, tapi ibadahmu semaunya. Pak Dinar pe nyontoh to kowe, leh rupamu. Wis goblok gengsian. Moga-moga ya elek meneh. Merongos meneh. Ora duwe duit meneh. Aku sing sugih sombong kok. Tak dongake sugih kabeh lho ya. Mila nyuwun sewu coba. Ana ing dzanni abdi bi. Aku sesuai dengan prasangka hambaku. Hambaku mendekat, aku mendekat. Hambaku menjauh, aku menjauh. Berarti napa? Sakniki uripmu kepenak apa ora tergantung sikapmu marang Gusti Allah. Maka dawuhe napa? Idza ahabba abdi liqa'i fa ahbabtu liqa'ahu wa idza kariha liqa'i fa karihtu liqa'ahu. Ketika seorang hamba cinta ketemu dengan aku cinta ketemu dengan hambaku. Tapi ketika seorang hamba benci ketemu dengan aku benci ketemu dengan hambaku. Mudah-mudahan kita semuanya dijadikan oleh Allah sebagai hamba-hamba yang mencintainya. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.